Bapak Semar niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning boten lara. Kaya wong ngengleng ning jane pikirane genep. Ning ming lengganteng ajem griya, longok-longok kaya tenggok, petenguk kaya gumuk, penrawange bapak niku suwung. Pendak-pendak netes kelo, pendak-pendak gumujeng ala kalatah. Dicawisi napa-napa kali simbok ora tau didahar, cawisi unjukan ora tau diunjuk. Lah, kanan sing kaya ngoten mau ndadekake bingung raosipun Petruk gareng kalih Bagong. Mergi bapak niku wong tuwa, bapak niku wong tuwa kula sing wis keladuk yuswa. Nek anak niku pancen dadi tanggungane wong tuwa, didulang, ditetah, diajari napa-napa niku gaweane wong tuwa. Ning nek anak wis dewasa, wis tumangkar pikire, wong tuwa niku dadi tanggungane anak. Iya pono kawan. Mula bareng bapak selagane kaya ngoten niku Petruk terus rasane melas, terus kula cedhaki kalih gareng kalih Bagong, Pak eneng apa? Nek bapak iku mikir karo anak-anak, sing dipikir apa wong anak-anak kabeh wis mentas. Ning nek bapak mikir kula warga kurange apa bapak ngendika karo anak-anak, mengko anak-anak mbok menawa iso mbudidayake supaya bapak kuwi lejar penggalihe. Lah bapak niku terus krekel-krekel sikile sing waune teng dhuwur terus mandhap, terus nyekel rokok, terus nyumet udut. Terus ngendika kalih kula, Petruk, gareng Bagong, kowe anak-anakku sing lantip panggraitane ngerti marang kanane wong tuamu. Aku meneng wae iki ora kok mikir kula wargaku, aku meneng wae ora kok mikir anak-anakku babar pisan ora. Ning kowe ngerti. Aku kuwi mbiyen nek gelem dadi dewa, uripku ora kesungsang-sungsang kaya ngene iki, ora kedungsang-dungsang kaya ngene iki. Ning gandeng aku kuwi seneng karo katentreman, aku gandrung karo kerukunan, mula aku trima dadi pamomong para satria sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Wiwit satria sing becik mbiyen tak tutke nganti tekan saiki para Pandhawa. Suwe dhewe aku nderekke para Pandhawa suwita marang negara Ngamarta. Ngamarta mbiyen negara sing adil makmur warata tias bagya mulya, panjang punjung pasir pawukir lojinawi gemah ripakarta tata traharja. Ning kok saiki Ngamarta ora kaya mbiyen, Truk. Ngamarta kok ora kaya mbiyen. Ngendi-endi padha gejekan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha rebutan derajat lan pangkat, malah akeh sing tega karo sedulure, tega karo kancane ming perkara bondo sing sethithik, bondo sing sak tumlik. Lah, kanan sing kaya mengkene iki mengko ndadekake negara ora wurung mung bakal rusak. Negara nek wis rusak, suwening suwe negara mengko bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Sapa sing ditutuh dening para dewa? Semar. Merga Semar ora iso momong negara Ngamarta.